sang kaliman tapi sinabeto ing ilo-ilo tinebih nasiku dendaning Bathara. Yang kula wayah paduka ing Dwarawati kula pun kresna nyuwunaken wayah paduka para Pandhawa. Yang ngaturaken sedaya kalpatanipun ingkang wayah para Pandhawa ingkang rikala semanten. Para Pandhawa kumawantun nandhingi kridanipun Kanjeng Hyang Premban Sang Maharsi Wara Bisma. Menawi saking menika Kanjeng Hyang wayah paduka para Pandhawa namung pasrah jiwa raga ngersa paduka Kanjeng Hyang ing Talkanda. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng pancen paratitis jeneng sira putu Prabu Dwarawati. Priksa kalamuntapun kaki maksih sugeng. Rikala semana sira rakya midhanget apa kang dadi dawuh pangandikanipun kaki. Wis jeneng sira para Pandhawa padha sumingkira ora perlu mikirake lawan pun kaki ngetal kandha. Aku bisa netepake pribadi kapan baliku menyang ngayunaning Gusti, nanging syarate aku gelem munggah marang loka baka kalamun aku wis weruh glundunge gembong-gembong ing Kurawa Sidayudana. Aku mung kepengin weruh wong angkara murka kuwi rubuhe kaya apa. Lah wektu dene iki kaya wis marem tiasingpun kaki aku bisa nyumurupi marang kridane Sidayudana kang wis kasambuting Rananggana. Dadi yo pepiling yo nggih putuku para Pandhawa. Wong perang kuwi wengis, perang kuwi kejem wis jaman apa wae. Wis mandheka semene wae. Dina iki pun kaki minta pamit kundur marang loka baka syarat sranane. Pun kaki pujakna dahana pancaka munggah marang Kasedan Jati. Para Pandhawa samya ngeningaken cipta nuwun marang purbaning Gusti. Anyipta nala hakni, nala hakni, nala tekse ati hakni geni. Geni kang miji saka kanepson. Wonten dawana murup makan parkantar saking sariraning para Pandhawa kinarya anguntapaken Pandharira Sang Resi Bisma marang loka baka. Sami aji wonten dawuh Koko Prabu Arjuna lan Perkudara wonten dawuh Koko Prabu Jreteg Kakang Wapa iki sih akeh panunggalane. Iya menawi saking menika Yayi monggo dipun tindakaken kanthi tulus ikhlasing manah raos sampun ngantos kataneman raos jubiya sarta sampun ngantos ananem raos memengsan nggih Yayi. Inggih Koko Prabu.
Sapa sing bisa nyampurnake kejaba si Adi tindakno jalaran. Kowe murid sing banget digegoro lan ditresnani kelawan gurumu Begawan Durna. Ya aku sing nyampurnake. Sigera ngenengaken cipta nenggih Sang Bayu Siwi ya Sang Werkudara ninging cipta langing karsa nedya nyampurnakaken Sang Guru sejati nenggih Sang Begawan Durna kaiden ciptanira Sang Bimasena ngersani Gusti kang akarya jagat mung kuciwane rikala semana Sang Begawan Durna dereng saged sampurna nadyan ical kuandane ana suwaraning pambekering kuda. Apa Werkudara kok jegrek? Gelo rasane atiku. Gelo ning apa? Wah, apa ora ketrima nggonku mangsa semedi. Nyampurnake guruku. Nyatane Bapa Durna ilang tak kedhepake kunarpane. Aku guru pambekering jaran. Piye Kresna kakangku? Aja kaget Werkudara. Gurumu Begawan Durna durung iso sampurna kowe krungu pambekering turangga. Tegese arep dikaya ngapa Nadyanta wis dadi kumara. Begawan Durna kuwi mau isih ana sambung rapete karo kuda tegese karo jaran. Wah, kudu mengkono. Iya. Lah terus kepiye? Ora susah kowe dadak takon kepriye. Kuwi bakale duwe lakon dhewe-dhewe. Bakale ana lakone Begawan Haswa Kumara. iki nyumurupi kunarpamu kaya dijejuing ngrasane atine ibumu kamu anakku sing banget tak tresnani nang mongko
sing nglairake kowe ora ana liya ya aku iki ibu dene kowe ora gelem nyebut aku ibu aku bisa nyaketi karo kowe bareng kowe wis temenan pati Karno ibumu sing luput yo Karno ibumu njaluk pangapura Karno Kanjeng Bibi sampun Kanjeng Bibi kula mboten maiben kados menapa mung penggalih paduka Kanjeng Bibi dumateng Yayi Karno namung kemawon monggo Bibi dipun kukus dumateng tapes pening Gusti ingkang mubeng dumadi sarta kula aturi mas paosaken Yayi Karno menika sinaosa sampun dados kunarpa nanging guayanipun Yayi Karno menika esmu mesem monggo dipun periksani pasmonipun Yayi Karno menika mesem tegesipun Yayi Karno menika sampun rila legawa ngrilakaken sugengipun minangka dados padha tumbalipun para kadang Pandhawa prasetyanipun rikala semanten dhateng kula Papa Prabu nadyan to kula alit sakit ageng dumugenipun pejah kula mboten badhe ngowelaken dumateng jiwa raga kula sauger kadang kula para Pandhawa saged umbuling ayuda mila Purupati tansah kula ubu pirinten dalu ingkang supados Yayi Purupati Puruna Pancakara Puruna Pereng kula pitados Kurawa mboten badhe mimpang kaliyan adi-adi kula para Pandhawa jalaran Bibi kula sampun ate prangguli piyambak kula pepanggihan kaliyan Yayi Karno sandi tama kawedhar legetaning penggalih ingkang tansah dipun aling-alingi dipun damel wewadi wonten dipun pedharaken kaliyan kula kados atur kula menika kala wau sampun Bibi monggo sartawis kula aturi sumene supados mangke pun sirnakaken sarta dipun sampurnakaken kunarpanipun Yayi Karno para Pandhawa sami ngenengaken cipta nuwun marang purbaning Bathara. Rikala semana Sang Hyang Surya kaya surem prabane basan datanana dayaning panas karana Sang Hyang Bathara Surya turun saking antariksa anyendhamayang Bonarpanira Sang Prabu Karna
wonten timbalan ing ngadhawu Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu. Mengkene ya Yayi. Sira nyumurupi. Iki punarpane ingkang weng Mandaraka wakmu Prabu Sayapati prawan garwane yaiku Dewi Setyawati ya Endang Pujawati. Iki gegambarane tresna sejati. Mekaten Koko Prabu. Iya. Sak ngertiku Narendra sing ora darbe garwa payung tegese Narendra ingkang mligi garwa Padmi kuwi mung ana loro. Siji ingkang wong Mandaraka Prabu Sayapati garwane ya mung sajuga ingkang wa putri ingkang saiki seda sampya bebarengan Dewi Pujawati mau. Angka loro ingkang Raka Mandura Koko Prabu Baladewa iki garwane ya mung sajuga Kakang Mbok Erawati. Mekaten Koko Prabu. Ya, sarening Pakmu Prabu Sayapati kuwi mau sing ditresnani iki mung kowe Kembar. Sing dianggap rina pantaraning mengiri kala semana mulana lakon salya begal. Janjane mono ingkang Mbok Prabu Saya kira arep manunggal kawan para Pandhawa dibegal kawan Prabu Kurupati sak kurawane. Oh, mekaten. Ya. Mula dina iki para diaki menengno ciptamu menepno rasamu nyuwuna marang Gusti kang akarya jagat muga-muga punarpane wakmu sarimbit supaya nggapi nundut ana mesaning Gusti.